Mambo apa iki? Wah. Wah, digoka iki. Apa meneh iki sing digosongke iki? Wah, guys. Jan. Walah, haperan banyu rono kok ya wis. Jan, sing wingi wis digosongke, karete wis gosong saiki kan gosongke iki terus iki piye iki? Yo gase mana entek ta nek ngene iki wong wis ora ono apa-apane. Aduh, malah nyemplung. Lah panas tenan ki terus kepiye lan jupuk iki? Wah, Jan, bapakne iki ora dong tenan kok. Gemen bakul gas. Nek wis ngobrol ki ra ketok. Lali nggo apa ngono lho. Yo iki lan kok iki. Panase kaya ngene iki. Ana dijupuk kok malah ora kena-kena ki ala kuwi karo ngono. Lan ditawone mau ki malah tak golekane. Ya ora diseneni ki ora genah. Karepe iki kepiye? Siap kok. Oke, aku nggak warung. Ngene. Ngono terus.